sampai kari rahayu sambat karo sapa tasuan arena lan wengi muga-muga Gusti Tumujuning kagem wargi Bapak Jari Dalah Ibu Suwarti
aturaken matur Mbah Nuwun. Ugi tumuju kadang sesepuh dalam bini sepuh masyarakat Kedawrongo Sidamulya. Aturaken matur Mbah Nuwun. Ugi bagya mulya pisang semanten kali. Yogi audio sound system matur nuwun. Musti ngabrodaken terima kasih. Usikum manusi bintang Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Nuhun. Allah nuhun.